satu cinta. Tambahane lali. Alah kowe. Nggih, wis wis wis. Pisang kasto ora komplit to, nek loro. Wis. Cinta to cinta. Alah. Oke, saya sudah ya. Terima kasih. Nggih, Ubi sembah nuwun, Ibu. Ingin kalau wau ngresakne jangan ngetan sampun dipun aturaken. Nggih, kangge nyarengi temanten iki dipun kanthi dene kadang cucuk ing lampah saking panti busana tumuju wonten Pak Sasono Parikyan menika. Ngantene iso kaya Amar Zoni. Wah, nggih. Wah, ganteng. Ganteng lho. Ganteng iki kok ngono bendok kaya Mason iki. Lho, Mason piye? Amar Zoni kok Mason? Gak umbenan piye ta? Dudu Amar Zoni iki artis dari Jakarta. Ganteng itu lho ta. Oh iya, wah lambene kaya lambeku masyaallah. Jajal lambene kok nyuting langgung lambene Bagong lho. Lah, nah. Delok kaya gobat nang kok iso lambene ngantene plek. Plak mbek sapa? Mbek lambeku iki jenenge tipikal lambe cemipok. Alah. Lah nek mase wong e ganteng. Lah aku yo ganteng ngono kok. Lambene yo apik ngumit. Iya to, aku yo ngumit. Lah kowe iki kaya silet pitik ngono ta model. Iya to. Umak-umi ngene. Iki jenenge anu lambe sensual yo iki. Sensual kok sensual. Lah iki lahir aku diciblokno ning seng dadi sensual. Nolo. Mas, piye lambe sing apik kuwi namanya sensual bukan sengesual kuwi mau. Ya lambe sing apik. Lah lambemu? Ki rapate apik kok. Iya, lambene kaya bruk ngono kowe. Niki lho Mas, ganteng lho. Wah, aku di biyen ya cilian iki yo ngene iki. Lah kowe lahir brojo ti langsung sak kintal setengah ngono kuwi. Ora yo cilik, cuma kene iki ndasku korengen. Terus kok dadi lemu? Ya dadi lemu lah ditok tawon sak trek dadi terus jeblas aku. Apa yo umum rek nyedak kene lho. Nggih, niki dipersani nggih keluarga saking Kanten Katung nggih, Pak. Nggih, saking Kalisari. Apa Sali Anyar kok Kalisari? Apa Sali Anyar? Apa di Kalisari? Kulino sobo ketok. Sobo ketoke ndelok ngono ki model wong jajanan. Kupingmu rungokne to. Mantene kuwi Kali Anyar ya, Mas. Alah, Kali Anyar, Kali Anyar. Mangke Kalisari. Salah rungon iki. Kalisari jenenge. Aku siar pertama lho, engko rekotane delok ora Kalisari. Baleni neh ning Kalisari. Aja baleni, Pak. Durono. Wis tuwek kok ning Kalisari me apa ya? Apa? Kon kuwi nggon jajanan. Aja ngantek. Lah kecuali nek awake dhewe dikabari. Iya to. Paling gak rombongan sak tepak lah. Nah, es biring jak. Iya to. Tukang kendang ngesakno nabe kulit ya lah. Sing syuting Mas Heri jak. Jak. Bagian tunggu mobil sing nyuting kae sing nyuting iki Mas Mat Mas Mat aja jak aja iku malah Mbak Yun dijak kene iki bose lho bose dhewe lho kuwi ya bos nyuting kok saiki ya nggih trek kemajuan kok modern kemajuan nggih alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kompak nggih kompak keluarga saking Karanganyar sing kok Karanganyar anyar ku wong tuwek kupinge rapat tek krungu. Piye lho Pak sampean ki ra jelas to piye. Sing bener ki Kali Anyar. Lah iki ngomong napa? Karanganyar iki. Ah ngawur iki. Lah piye padalan iki? Iki ngomongnya Kali Anyar jenengan sing gak jelas. Aku mang muni anu Karanganyar iki. Lho piye lah kowe tak belani kok. Ngombe belani to. Tak belani kok. Belano, belano. Belano. Mang muni Kali Anyar. Kali Anyar. Lah jenengan sing gak jelas. Gak jelas weh. Ya padahal aku Karanganyar. Lho piye lah kowe iki? Ngomong-ngomong aja wonge Yo. Aku yo paham, mulane tak omong-omong ngono. Gayane ora penyanyi ngono. Lah lah. Niki tiyang kalih niki tiyang mboten gadah keyakinan. Terutama niki saestu. Lho, piye to Bung iki? Iya lah kene iki oh niki les lho. Les. Kowe iki wong urip gak duwe keyakinan kowe iki. Lho, piye maksudmu piye? Kowe iki ngentutne aku to ya to. Sopo sing ngentutno? Ngentutne kok guriku to ya. Oh, kok ngentutno piye to? Ngene to anu critane ngene to, Gong. Piye, Pak? Aku sepeda motoran dhewe, iki dhewe ya to. Kok guriku plek jeplakan sepiri sepuri mandek plek jomplangan iku jomplangan mandek plek kuwi kan padha mandek iya to mandek sak utara sepuri ruk laku nek sepuri wis liwat jomplangan iki jomplang iya dibuka kuwi kan langsung liwat bener gak apa-apa to iya mlaku kira-kira keyakinan jomplangan iki dibuka ler lingu ora yakin
di jomplang buka kuwi langsung liwat segenek popo. Kuwi langsung liwat Mas, aja klengah. Kuwi sing pertama, sing pertama. Sing kedua. Sing kedua itu lho. Iya. Terus kongguri anek motor dedet, akhirnya ben minggir to. Iya. Karena dedet itu langsung minggir kan ora popo. Heeh. Berubah gak dikeyakinan, klengah dedet. Lengak lho, kok gak dikeyakinan. Ora dikeyakinan. Dedet itu langsung minggir mesti mobil. Lah tak kira mertuane iki sing setruk kok. Wong kudu dikeyakinan. Lah lah ndek ya padha ra dikeyakinan. Aku duwe. Lah lah ndek iki piye? Bar tuku mie ayam bareng kae? Ya. Apa ning jaba anding gerobak iki ngidek telek to? Heh. Leren diambu. Wis roh nek telek iki gak enak to ambu. Gak enak, Pak. Lah nyapa mbok ambu biring? Lho. Kuwi jenenge ora duwe keyakinan. Ora duwe keyakinan nek bawa telek itu badhek, Pak. Nah, iki lho sing tau ngambu. No ngene. Lho, kok berarti aku telek no? Iya ta sampean. Telek ambune piye to? Telek ambune badhek gak enak. Wah, ra nyono lho. Kuwi berarti selain nyucuk kene iki nang omah yo ngambuni telek. Lho. Piye lah maksude iki? Lah kok roh telek mambu badhek sirine YouTube. Mosok telek delok nang YouTube? Iya, aku ora tau ngambu. Gua kan anak piayi, gua enggak pernah mambu telek. Penonton YouTube pada komen. Sorry, Bro. Gua kena angin aja gua kembung, Bro. Walah, alah. Potonganmu koyo. Hei. Kowe iki nek ngomong kaya masih ngono pantes, ngomong nah. Bahasa Indonesia lu kuwi pantes. Lah aku ndak gak pantes. Potonganmu kaya tongcat ngono kok. Lu sirik gua, lihat gua tampan sirik banget sih lu. Enggak ikhlas banget sih. Hei, Magicom, Magicom. Petromak, Petromak nek wong Magicom nyek malah kopertus biring gitu. Ngapain sih lu ngurusin gua? Duh, gua aja gak ngurusin gua sendiri. Layak. Lu kok bingung sih? Bapak Ibu masyarakat dari Kapas kembali jumpa dengan gue Aliando Alcantara Bapak Ibu ya. Ya Allah Aliando. Iya gue kemarin habis itu kena ciduk Satpol PP ya. Itu berarti banci weh. Ora wis mari, wis mari. Iki saking Kalisari. Kali anyar kok mbok kono nang. Aku kok eling-elingen ku lho mari. Kali anyar Kapas. Walah priyantune niki lho. Oh ayu-ayu. Nggih to. Bapak sing putri anu buke teng ajeng. Heeh. Nganggo jilbab kabeh. Iya. Sing bapake teng wingkinge nganggo kopiah kabeh. Heeh. Jan ketok nek kene iki suasanane ketok kaya ning santri ya to. Iya to, musliman. Musliman. Heeh. Sing sebelah mriki. Piye? Menika nggih saking anu Kalianyar. Lah sapa sing ngomong takok sik to? Kapas. Kapas, Bu. Loh, berarti rombongane kathah wae nggih. Mriki Kapas. Mriki nggih Kapas. Kapas. Bayu lagi ngingoni pirang kintal to. Lho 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 lho. Atre jenenge wong duwe gawe ya ngene iki. Iki nyang kuyung kraketane antarane besan karo sing duwe gawe. Lho, kuwi urusane berase, Mas. Ora perkara rakete kok. Lah kowe kok ngopo ngurusi beras? Bareng iki urusane sing di omah kok ngurusi barang. Iki wong gede iki. Lah kenapa? Akhir duwe gawe ngono iki saurunge wis duwe cita-cita. Cita-citane piye? Arep mek vario pisan. Lho. Dadi kok abite ratuk lho nek ngingoni sakmene kae. Omongan ora tekan iki ben tambah sogah. Lho. Bener Pak. Ora usah diitung pengiringe pira. Kowe iso carane ngitung pengiring iki? Iya, tak cara ngitung sak menit banding. Cara ngitung, dihitung piringnya ini metu piro? Mang sewu. Berarti pengiringnya sewu. Lho, ora mesti. Ora mesti. Sok-sok sewu 500 piring metu. Metu bener. Lah bakul dolanan, bakul jajan kan. Kuwi yo ngingoni yo. Lah urung sing imbuh pindho. Hmm. Mangsamu. Mengke buah lho nggih. Lho eh. Ya wis. Pengen ora mbok takoki ngono wis wajare ngono kok. Tak elingno engko nek awake dhewe gak komanan sangu dik. Iya to kok. Wis tenang awake dhewe dicepaki gula sak sak wis aman pokoke. Gawa karo Mas Dodong. Heeh. Kandani to. Niki matur nuwun kalian Pak Pak Sutaji. Pak Sutaji. Siang punika kalih Bu sinten? Kalian Bu Kosasih. Anu Bu kaya jenenge sutradara. Sapa? Dhisik jaman biyen nek sandiwara radio jenenge sutradara Niki Kosasih. Niki Kosasih. Niki Pak terus anu wong YouTube padha komen. Piye? Jaman cilikanku dhisik to nenek ketoprak Sri Kencana, dagelare nek gak kecik karo markum, kecik markum, kecik markum, sekali lali kecik karo bodong. Nah, kecik bodong sekali kecik karo kenti. Kutat bagong sekali kutat karunan kento. Saiki wis gak enek kumret. Ora kene nggo jeneng anyar. Jeneng anyar iki pasangan anyar. Anyar Pak. Iki tagene jeneng apik. Apa? Aku dadi ketimpal, sampean dadi ketimpul. Kuwi aku merambyang nek isu. Awake dhewe ketimpal ketimpul. Elek elek elek. Lah piye? Kowe dadi cengenges, iki dadi cengingis. Nah, kuwi pantes. Aja ketimpal ketimpul. Kowe malah iki kok ora aman.
kenapa dek? Tapi mangane kuwi kok, Mas. Wo, oh, kono sing tukang produksi. Produksi apa ya tukang ngemeki kuwi kok. Ya cek anu kok cek gong jengkolmu. Ya awong ditungake derek tetungo kanggo nganten kekalih iki kadosa ratu karo raja sing wedok ayu sing lanang gandeng sing wedok wayune ra kaprah sing lanang gandeng ra kaprah sing wedok pelek bojoku ya Allah. Lha umur musino bojo nang mak kaya mbak manten kaya sapa? Kaya bojoku. Lha bojomu kaya kulkas ngono ya. Iya. Mosok ambane 2 meter setengah. Lha iki alang sing kaya ngene kok. Saiki wis kuru cuma bojoku kelemane siji. Apa to? Nek turu lho rasane kaya ning ora-ora aku. Kok kaya ning ora-ora maksudku? Lah anggere bengi nek turu iso kros. Kros. Duh. Berbahagialah duwe bojo sing iso ngorok. Apa turu mbek bojoku padha karo turu mbek desel kok rasane. Eh, sok anu aja turu ning omah. Lah ning ndi? Ning Kalisari awur kok lho. Mah kok malah nagih. Didongake mugi-mugi Mas Kalisari. Heh, heh, tok rono neh. Mas sinten? Mas Muhammad Idrus Fahrudin. Idrus. Wangil lho. Oh, trek iki jeneng. Timbalane pelat Jawa kok. Idrus ra kaya anake sampean. Apa bocah cilik lanang gatheng jenengane Prundul ya apa? Prundul kuwi lan apa? Ngono mbok omongne karepku ben beda mbek tak latihan ngomong bahasa Arab sing iki kok bahasa Arab. Muhammad Idrus Fahrudin. Mas Muhammad Idrus Arifin. Orang kira pastel orang Fahrudin lho Arifin piye to? Mas Muhammad Idrus Arifin. Fahrudin. Fahrudin. Lah iya. Kangel anu Bugong. Penggone ndek nek jenenge asli Songep ngono ngune Songep lho. Angel. Oh iya berarti wong ndek wong jenenge Muin diceluk Mungin ngono iki tak padha. Didungane anu Mas Mungin anu sak. Hei, hei. Mas halah Idrus. Idrus saking kapas nggih. Nggih, didongake muga-muga nggih dadi asa keluarga ingkang bahagia. Betul, ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Serasi sing kakung ganteng sing putri wayune kaya ngene lho. Telek. Gong, arep apa, Gong? Ki arep apa? Ora nyedhaki ngantene. Ha, dilo. Sing sopan, Gong. Piye, piye? Ngendek. Gong. Gong. Piye, kadhan nganten ki piye, jajal? Mas. Kono lho. Nambru jane aku slender to piye bocah cilik yo greget wong kok kuwi sange akrabe karo jenenge. Lungguh ning arepe raja mbek ratu ki sing sopan dengkole templekno dengkole. Dengkole templekno deng atuh. Dengkolem lho templekno. Ki rencana tak serongkol tenan lho kowe kok. Sing sopan. Lah iki gak yo dengkol nemplek. Kok sing mbok klerokno ku lho piye to? Ora ndang cekat-cekat ku lho diparak. Aku kudu. Apa? Pak teko. Pak Duk Sangri. Wis pokoke muga-muga ngantene dadi ngantene ingkang sakinah mawaddah warahmah berkah. Tugase apa Mas niki? Cari awake dhewe tugase iki bedoli Doma Satria. Kripik gedang, kripik telo. Nggih. Mak gak seneng aku senenganku marneng. Lho piye to kowe iki paribasan? Paribasan kripik gedang, kripik telo timbang golek alung balen kan ngono. Ya apa kuwi Mas? Lah piye lah kuwi? Nek timbang golek alung balen kuwi enek anune. Enek apa? Jenenge jer basuki mawa buyo. Lah kuwi malah kadohan meh kowe iki kok padha ae. Kene le. Alah kowe ora leh lungguhan kok. Dijelok pangkon rene rene. Sepati di sepati. Sepati ya. Ya sepati sepati. Nah, kuwi lho. Ayo Mas. Aku ora hafal sing kuwi. Prengat prengut lho ya to. Iya iya. Ndang yo. Prengat prengut ade. Oh. Sing lor dhewe sing joget api sapa sing joget api sapa le kok manis banget kowe ya Allah jenenge sapa Ikra. Ikra mosok gak
urung. Sapa jenengem, sapa jenengem? Miftah. Oh, jenenge Miftah. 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 Enek take iku lho aku sing Mariano. Miftah rumahnya mana, Mif? Luwe Haji. Oh, luwe we bon-bonan berarti kok kok kene. Oh, bal-balane. Rene numpak apa, Le? Numpak mobil. Weh gaya cilik numpak mobil melete. Pak, mobil iki rodane pira, Pak? Mobil rodane pira? 4. Ah, kleru berarti gak gue servis ya, toh? Lah iya. Loh. Limo sak serpe ya toh. Nah. Lah di ngene mobil bane 6 nok. Lah kok iso? Lah diangkringi motor ning dhuwure. Oh iya. Tak. Mobil sopere piro? Sejak. Ah ya berarti gak ada sing nunut ya toh. Lho, iya toh mobil. Lah nek sopir nunut ngono terus. Berarti loro toh. Lah kok tak bedheki iso? Apa? Mobil regane piro? Lah karek jenis mobil sekitar 150. Lah roh alasan iki enek ae. Lah iya. Ora roh. 150 juta. Alah 200. Salah. Lah piro? 15.000 ngarep. 15.000. Mobil apa? Mobil-mobilan iki lho. Iya. Dadah sampean tak bedheki. Piye? Sapa jenenge bakul mobil? Ayo. Lek. Lah piye? Ngasimin. Ora nek bakul mobil ngasimin yo kok. Enek kok mobil-mobilan kuwi. Aja guyon ae. Enek mantanku isin. Sapa? Kowe ngerti sapa kuwi? Iki dek biyen jenenge Ratemi. Salah. Iki jenenge Mbak Wiwi. Takoki ra percaya. Nggih, lek anu Mbak Wiwin. Iya, lek bojone. Takoki namanya siapa? Mbak Wiwin. Aduh, Mbak Wiwin, jangan anu dulu ya. Mbak oh aduh. Oh, ditinggal kakungi kok. Nggih, percaya ora mbek aku kowe. Kowe iki mbok siarno masih terus nglengak ya. Mbak Wiwin ta? Nggih. Lek apa ta? Ya kene kulino dolan. Nggih monggo Ibu menawi badhe kondur langsung pamitan menapa. Nggih, monggo foto. Kulo ngadeg ben kondur gak apa-apa. Ampun kondur yen. Awake dhewe gak nglarang kok. Lah niki anu arisane dari di kopyo ampun. Nggo nek entuk dititipne ya to. Iki jane RT piro le kok nganggo arisan 15. Eh ya karuan. Tak terus gitu le. Sing iki sapa le? Heh? Istirahat. Sing banter le, sing banter. Sing banter. Rehan. Oh, Rehan. Sing iki, Pindah. Kowe iki nyapa ora tak takoki adek mengarep. Ditekoki to. Lah mulane mundur. Sing iki sapa? Aurel. Aurel. Winda. Winda. Aurel. Winda. Rehan. Miftah. Miftah. Iya. Miftah yo Miftah. Ayo Rel, lagune apa Rel? Lagune apa? Miftah seneng anem. Gak, ya wes nek gak tak celono artise mbek nyanyi ya. Aku pengen ron jugetem sing kaya mang lo sing plolet kok apik lho kuwi. Penyanyi awan iki telu. Iya. Mbak Anisa, Mbak Ana, terus Mbak Ana. Heeh, betul. Niki milih sinten? Ya milih sing kono to kok. Niko gilirane tiba Erna. Ayo Mbak Erna ndang rene ndang digilir. Lho kok digilir tiye? Maksudnya urutane Mbak Erna. Tak foto nek muni gilirane ayo tang tak gilir kok. Eh lah aku sing gilir sapa? Tukang adang kono. Enggak ya sangit to piye kok. Iku mriki nyuwun lagu napa, Dek? Kita luar biasa. Eh, walah alah. Kok enek lagu wis. Sing piye lagune? Luar. Telek tenan saya. Duh, bocah ki paham mas ini. Sini kok diwari telek. Nah, kan boleh aja mau ni telek. Cilik gede wis gowo ni telek. Ngono kok. Rana, yang satunya ditanya kalau di apa? Kowe didelok mamam lho, sing apik. Oh, mlebu syuting. Iki mamai. Kalau mamane ngarep. Oh. Oh, sing iki. Oh, sing iki. Iki niki putrane mbake. Nggih, nggih. Iki pake sing kira-kira arep dibetheti sing wedok ya kuwi. Ora apa-apa, ora konangan sing wedok wis ngaleng ula. Ora konangan apa, IP-ne ning kene kok. Laporan mesti enak. Wih, madep ra ono. Sing apik pokoke yo. Oke. Kowe kok malah madep aku iki jane roh aku iki apa ganteng ngono to piye? Roh dhek kok. Lho, film Doraemon tibake enek tenan. Lho, berarti aku Doraemon kok. Maksudnya ning TV lho. Oh iya, ora apa-apa nek ning TV. Nek dunia nyata kan kenek. Lah iki. Lho. Aku ora Doraemon. Lho kuwi sapa? Suneo. Suneo Budi. Ya Suneo aboh. Iya, iya. Nani. Iya.
Sewaper lho saya. Iya, jenenge inilah namanya wanita solehah seperti ini. Jemir nampuk lah solehah apa. Loh, maksudnya ciri-ciri yang solehah. Wonge ora ciri, asli jek genep ciri banget dingklang ngono wonge. Loh, maksudnya ki aten-atene ngono. Iki wis ora tau dadi nganten. Loh, jam notro. Ih, angel jelasno kowe iki kok. Eh, hey, kena balung nom lho. Ben layaman kok kluthek ngono. Coplok paling. Adek Rono, Mas. Ya, Adek Rono ki wedi nek kena balung nom. Yuk dikasih bersama Mega Suwara. Ada opo iki? Asik. Yo yo yo. Alah pinter rehan, alah rehan pinter itu alah alah. Yo yo yo. Hey. Loh. Cupi kejabut. Saking semangate. Seneng kok. Yo, terus rehan pinter itu. Ya Allah. Anak kita sudah mulai gerak-gerak ya. Bangke pong buat. Yo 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 yo. Yo yo come on come on yo yo. Minta minta tunjukkan goyanganmu ayo. Harusnya
berhubung kanca-kancaku petenge pada senap ya toh. Jadi mau undul-undul dong ini. Orang ini kok obah terus ya bucah ini? Loh, ini jenisnya orang agresif. Agresif apa? Rime blong ini? Ini serah rim-riman, cah gaul lho pada no. Mepak, pilih keadaan yang kayak murah. Orang iso. Orang iso. Ya jalan gue nampi ya. Angel, jajal sirai tok ya iso. Sirai tok. Lah aku nak cepat dah sih piye. Wis tak kei pir. Nganggo pir. Pir porot ning kok. Yo rene sik to rene. Ora iso yo ora apa-apa. Kene. Kene. Madep hadap sana, hadap sana. Hadap sana. Lah yo. Nggo gurine madep rene, madep rene. Wis anu bokonge mleding sithik. Mleding. Tangannya melambe. Melambe. Nah, bokonge untuk mundur jendet oke, joget ya ya oh, bokongnya ubah nong ini ya bokongnya kok ubah ini ya ayo karo melaku melebu karo melaku ngapi tak ngalah ngonotai enteng no tak genku genong lah jajah ayo genong ayo gen wis rapatnya pula blas yo sese mase sing obah aja tirok cacah loro kuwi ya sing obah aja bokong wis tau apa kuwi sing anyar sing obah mripate tok entik he kuwi tanggoku ngene setruk wonge sing obah ganti sirahe siap ya engko nek ketularan gak iso rene tangane ngene ayo sombong tangane ngene bokonge jentret hey. Sapa ngentot dek enoke wah langganem kusro kita mainnya kusro ini latihan anak asuhku anak asuh asuhku tak ulang ayo siap kirihan dulanan apa lo tau tangan yang ngetik ngelewer kabeh lo juga terapatnya pula tangan yang ngelewer yo siap ini tangannya singguri gak fokus singguri gak gagah anu tangannya sesuk aja gua singguri tangannya ketelan noe ayo terok no masing ngarep walang kerik terok om kepala saya duduk, saya duduk kepala gerak ke depan oke okay. Ke belakang ji tarah yang ngono ku wong gurune kaya canga uang ngono ngulang sing tenanan kaya ayo masuk kono masuk rumah wes neng gonmu piye iki jek kudu ae iki belakang ku tangannya ya ayo jajal kono piye ayo sambil jalan karo mlaku dong waduh lho terus lah piye bocah nek mlakune padha kipri kabeh iki kenapa yo karo mlaku walah joget ngono kan tak gluduk wes sempal to ra mas oh neh nah pera tenagam gue sesok jene gawian akeh ayo ndi lagi kita malah balik rono wong kancam rono emang iya bisa kok gemes gekku enak gekku demek saya di lo dilihat saya di tak iri-iri kok ya aku nak cili-cili gue apa gue liat segede-gede no gede yang ngini kabeh no yang ngini kabeh ya wayu yang saya dulu ngatak ngiler dulu di lebih jerum wih jane dulu pasar malam tau biar deh kok so gelimbungan ngono modelnya di anu jantan wedok anu wedok ya sing wedok yuk yang merasa cantik berdiri dah yo wedok anu kok merasa wah, cantik wah lagi lo wayu cuma sayang apa ini? Sayang sih kini sendalan jepit wih di kayak slop malah nganggu jepit ya anu kurang nyaman sini dek sini wow beautiful yes oh. I like you. You the melet, you know. I am your melet. Yes. Yo omong opo to kowe? Iki lho ndek tak takoki malah ngene. Lho kuwi mertandakno kuwi kode. Oh, berarti kode upama wong wedok iki kok enek kodene. Wong mripat ngene-ngene berarti wong lanang ndang moro. Tandane wong wedok seneng. Seneng. Wong wedok terus melet-melet wong lanang ndang seneng. Tandane opo? Kuwi tandane wong wedok yo gairah. Tapi wong wedok terus kok ngene-ngene. Lah tandane apa? Aja mbok cedhaki. Lah kenapa? Kerminen. Apa enek kok wedok kerminen? Namanya siapa? Leila Erin. Leila Erin. Oh, iya.
Where do you come from? Alah-alah teko kompor. Aduh nyapa. Oh, aku Inggris ora paham iki. Rumahnya mana di Erin? Sendangrejo. Oh, Sendangrejo. Sudah lama ya punya rumah di sini? Duh. Suwe. Oh, suwe. Yo wis ora tepake. Yo ora masalah. Lah masalah iku iki kok takok lho. Lah, sesuk pindah omah. Pindah niti. Ning atiku. Oh, alah kata-kata serbet. Apa ada serbet? Lah ini kalau kata-kata apa kan kayak jenis? Wih jenisnya kata-kata rayuan kok serbet. Lah kayak gombal kayak kayak serbet lah. Ayo kuih di jono pisan jiro lu sing lanang pisan. Oh lanangnya? Ayo. Loro ya kuih aju bisa jago wedok jago lo wanang dia tetep ape sing wedok sing iki sapa nduk? Bila Bila karo Erin sing ape nyanyi sapa mau? Oh Erin nyanyi lagu apa dek? Pamer Bujo. Weh weh cendol dawete Indonesia kuih ya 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 aja nyanyi ya joget ta ya. Pokoke joget nyantek sabare masang paping. Aku nek jagome aku ora yakin jogete apik. Apik delok wajah ireng ngene iki jelas jogete apik. Mosok ana pengaruh wajah ireng pe joget. Lah kuning-kuning ora iso joget anon. Jajal jajal pengen ra. Ngene foto. Rono sik, rono sik. Rono sik. Aja cedak karo walang sakit iki. Ya, cedak ambek aku. Apa neh sampean tek melok siluman gonggo kae aja. Tenan. Jagrek mung bebe siluman. Yuk kita kasih pamer bojo bersama Mega Suara. Ada Sopemang Erin. Erin.